panjenenganipun Mama Kembar yang wonten warung kering Gedung Pring sugeng siang sugeng mirsani lewat live streaming ya. Kangge Mama Kembar Ibu Warinah ya. Mohon maaf informasi yang punya kendaraan Mobilio putih ya, ini ada kendaraan yang akan keluar, maka dari itu yang punya kendaraan Mobilio putih supaya dipindahkan sementara ya. Terima kasih. Cih, diberikan oleh Mas Omek iki punya wonten Malaysia ya. Sing duwe ringgit Malaysia ya. Mas Omek sugeng mirsani lewat live streaming. Pak Pina, Bu Pina dan cepet waras min Bu Pina. Beneran tidak sodi Tejak terayung baik Di bongi Tak aja Tak inguin tak jarake Eman Eman Ora ono sing ngancani Sapa kuwi Aku Dek kok inga-ingu pengen roh wiwing kuatang so Kembang pengen roh kok celak-celuk celok bayar mesem patune wong ngarep kudu tak rewangi rewangi apa yo tak tekon takut piye lho apa slirane wis ono sing duwe yen durung kek piye daftar tak rewangi yo tak kancani so jatine wis suwe aku tresno lirane lunga prana aning kene wae mbok aja kudu sampe tresnane yen nyata tresno jaluk wono ayo bareng kono ning mancing pinggir kali kene atos-atos kebenaran tidak wong ayumu baik tak ingu tak jawab eman eman ora ono sing ngancani sapa kuwi Aku sakit. kok inga-ingu aku pengen roh terno ijen-ijen Ja. matune kek arep apa ijen retno kamu wanawani kok celak-celuk celok cek mesem-mesem patune wong ngarep kudu tak rewangi iya yo tak takon itu kek takon piye apa
bebasan saumum kaya nganteni kumambanging ngorake datine rantang ranting kaya duwe wekasane kontrak katring yen kowe ora percaya bedelan diku jroning dodo aku sumpah rasulullah wong dibendune kang maha kuwasa Tukang mas bebujanmu mbok ajak wong nyiksa batin aku tansah setya setuju